Lungguh ngebok kok mangan sadah ketimbang mabuk ayo ngibadah. Eling-eling dulur lak padha eling. Iki mono jale kasandean Jawa tinggalane nenek moyang kita. Mula ayo dulur iki padha lestarekno. Wiwit biyen mula dina Jumat iku jare dina paling mulya. Piyayi kakung mono lak ya diwajibno. Ayo salat Jumat padha ditindakno. Kae jilbab ala jilbab putih, busana muslim perlambang suci. Nek aurat lak tertutup rapi, penampilane anggon tur katon alami. Ya, iku ngono nduk wanita muslimah. Sopan santun ora kakean pola lagi. Sederhana toryo katon wibawa mensyukuri nikmate Allah. Amin. Akhir iki sampean ki yo pinter. Latihan. Dasar ayu tur beriman. Sopan santun basane